Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus sholati wa atamut taslim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala muallifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi sa'iris sholihin fid dharain. Wal fatinu ya'lamu annahu law kana gharaduhu ata'a haqqil amri fi fardil kifayah laqaddama 'alaihi fardul 'ain. Wal fatinu utawi wong kang cerdas, ya'lamu iku ngerti sapa al fatin annahu ing setune kelakuan. Law kana iku lamun ana gharaduhu apa tujuane al fatin, ada ahakil amri ing melaksanakan hae perkara fi fardil kifayati ing dalem fardu kifayah. Laqad dama mongko yektine dhisikake sapa al-fatin alaihi ing atase fardu kifayah dhisikno fardul aini ing fardu ain. Fardul aini ing fardhu ain. Artinya ini ya, jadi ulama-ulama ahli fikih itu kalau memang benar-benar tujuannya adalah untuk melaksanakan sebuah kewajiban yang status kewajibannya itu adalah fardhu kifayah, maka mestinya mendahulukan fardhu ain, sesuatu yang bersifat fardhu ain. Artinya fardhu ain itu setiap orang punya kewajiban untuk melaksanakan. Kayak semisal sholat, sampean ngelakoni ibadah ikhlas, itu namanya fardhu ain. Masing-masing dari kita dituntut seperti itu ya. Tapi ono perkara utawa ilmu itu kalau kita pelajari hukumnya fardhu kifayah. Nggih, hukumnya fardhu kifayah. Semisal kayak ngene. Di antaranya kalau ibadah contohnya adalah sholat jenazah, okay. Sholat jenazah itu hukumnya fardhu kifayah. Artinya nek wis ana sing nyolati, berarti yang lainnya yang tidak ikut menyolati hukumnya boten dosa. Karena fardhu kifayah, yang penting ada yang melakukan. Kalau dalam urusan ilmu, semisal dalam urusan hukum tolak, okay. Dalam urusan hukum tolak. Kalau satu desa itu sudah ada yang paham tentang hukum tolak, yang lainnya tidak mempelajari, itu tidak masalah. Paham ya ini ya? Jadi hukum tolak itu hukumnya fardhu kifayah. Sampean mempelajari hukumnya fardhu kifayah. Ketika satu desa kok sudah ada yang paham, sampean orang belajar betul napa-napa. Nggih. Lah, kemudian di sini beliau Imam Ghazali itu membandingkan kenapa kalau dalam urusan fikih semisal aturan tolak, aturan sumpalian, aturan dihar itu dikaji seluas-luasnya. Tapi dalam urusan ikhlas, piye carane ora pamer,
piye carane ngobati, pamer, ternyata tidak didalami. Nah inilah yang disinggung oleh Imam Ghazali. Jadi kalau ada dua perkara, yang satunya dihukumi fardu ain, yang satunya dihukumi fardu kifayah, kalau memang tidak bisa dilaksanakan kedua-duanya, mungkin karena harus dilaksanakan dalam satu waktu, maka yang harus kita dahulukan adalah fardu ain. Semisal kayak gini, umpama kita dihadapkan ono mayit wis wayahe tik salati, nggih. Ono mayit sing wayahe wis tik salati. Tapi satu sisi yang lain, sampean kuwi duweni kewajiban salat maghrib. Engko nek sampean dhisikno salat jenazah, maka nanti sampean tidak bisa melaksanakan salat maghrib pada waktunya. Okay. Tapi nek sampean ngelakoni salat maghrib, nanti sampean bisa melaksanakan salat jenazah, tapi rada telat. Lah kalau dua hal yang seperti ini dibandingkan, maka mestinya yang kita dahulukan adalah salat maghrib ya, karena salat maghrib hukumnya adalah fardu ain. Okay. Iki yang dibandingkan oleh Imam Ghazali. Kemudian bal qaddama balik dhisikake sapa al-fatin alaihi ing atase fardul kifayah kathiron ing perkara kang akeh min furudil kifayati kang tetep saking pira-pira fardu kifayah. Fakam min baldatin mongko pirang-pirang min baldatin saking negara utawa saking daerah laisa iku ora ana. Fiha iku tetep ing dalam balda ing dalam negara tabibun sapa dokter illa min ahli dhimati kejaba saking ahli dhimmah, yakni wong kafir, nggih, kafir dhimmi cara istilah nggih, kafir dhimmi. Wala yajuzu lan ora wenang qabul syahadatihim apa nampa persaksiane ahli dhimmah. Fima ing dalam perkara ya ta'ala kang berkaitan apa ma bil atibai kelawan pira-pira dokter min ahkamil fikhi saking pira-pira hukum fikih. Min ahkamil fikhi saking pira-pira hukum fikih. Pun niki kemudian Imam Ghazali menjelaskan ada beberapa perkara yang statusnya itu sama-sama fardu kifayah, tapi mestinya yang satunya itu lebih didahulukan karena memang kondisi tertentu. Contoh dan mereka Imam Ghazali itu membandingkan orang yang serius mendalami ilmu fikih sampai perkara-perkara sing ora penting sampai apa dibahas dengan ilmu kedokteran. Dan mereka beliau menggambarkan fakam min baldatin laisa fiha tabibun illa min ahli dhimmah. Banyak sekali daerah-daerah atau negara-negara yang di situ dokternya ternyata agamanya adalah kafir dhimmi. Sedangkan dalam urusan persaksian kafir dhimmi kuwi ora oleh jadi saksi, okay? Yang namanya kafir dhimmi itu tidak boleh menjadi saksi. Sedangkan kalau dalam urusan medis, okay? Dalam urusan kesehatan, dalam urusan medis, mau nggak mau, yang namanya saksi itu harus dari kedokteran. Nggak boleh kemudian ada orang sembarangan terus menjadi saksi dalam urusan medis, itu nggak boleh. Dalam urusan medis yang menjadi saksi nanti harus adalah seorang dokter. Lah kalau dokternya ini ternyata kafir dhimmi, maka otomatis persaksiannya tidak mungkin diterima. Kenapa? Ya karena agamanya tidak agama Islam. Sehingga tanggung jawab kita dalam hal-hal yang seperti ini, maka mestinya kita lebih mempelajari ilmu medis daripada kita mendalami ilmu fikih yang pada poin-poin yang tidak penting, okay? Koyo wingi diterangno kaitane bahas tentang dihar, bahas tentang li'an, bahas tentang tolak sampai sak dawa-dawane. Sampai perkara-perkara sing ora penting sampai dibahas. Okay. Lah hal yang seperti ini mestinya kita lebih mendahulukan kita mempelajari apa? Ilmu medis. Untuk mengantisipasi ketika nanti ada sebuah kasus yang diharuskan saksi itu harus seorang dokter. Lah kalau nanti dokternya adalah ahli dhimmah, ya, kafir dhimmi, maka otomatis persaksiannya tidak diterima. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Summalana nuli ora ningali sapa kita ahad ing wong suci yastagilu kang sibuk sapa ahad bi kelawan ilmu kedokteran.
Wayataha taruna lan padha berlomba-lomba kono sapa annas sapa menungso ala ilmil fikih ing atase ilmu fikih. La siyama luwih al khilafiyati bangsa khilafiyah, bangsa perbedaan. Wal jadaliyati lan bangsa debat. Wal jadaliyati lan bangsa debat. Pancen senengane debat. Akhirnya daripada nganggur akhirnya melu debat gitu. Wal baladu utahe negara iku maskunun iku den kebak-kebaki minal fuqaha saking pira-pira wong kang alim fikih miman saking wong yastaghilu kang sibuk sapa man bil fatwa kelawan fatwa wal jawab lan jawabi anil waqa'i saking pira-pira peristiwa. Falaita syi'ri cara perasaanku nggih. Cara makna Jawa ya cara perasaanku kaifa hale kaya apa yurahisu memberikan kemurahan, memberikan kelonggaran fuqaha dini sapa ulama-ulama fikih agama fil istighali ing dalam sibuk bi fardhi kifayatin kelawan fardu kifayah qad qoma kan teman-teman jumeneng bi kelawan fardu kifayah sapa jamaatun sapa segolongan wa ihmali malan nggurake perkara laqo imakang ora ana kang nangani iku maujud bi kelawan ma hal lihada sababun hal lihada ana toh iku kedue ikilah yurahisu fuqaha uddin fil istighal sababun utai sebab illa anatiba kejaba setuhune ilmu medis ilmu kedokteran laisa iku ora ana kono tip ya tayassaru iku dadi gampang atawasulu apa tumeka bi kelawan tip ila tawalli auqafi marang nangani pira-pira barang wakafan ila tawalil auqafi marang nangani pira-pira barang wakafan. Cara gampangane kenapa rata-rata wong Islam kok ora gelem mendalami ilmu kedokteran iku nek cara wong biyen zaman Imam Ghazali, pandangan Imam Ghazali karena yang diurusi itu tidak sesuatu yang besar, okay? Tidak sesuatu yang besar. Cara gampangane kira-kira gajine to sithik lho, kira-kira ngono. Okay? Wal wasaya lan pira-pira barang kang den wasiatake wahya zati malil aitami lan memperoleh bondone pira-pira anak yatim. Wahya zati malil aitami lan memperoleh bondone anak yatim. Nggih, iki menawa ana sing dadi petugas pencari dana kanggo anak yatim nggih, pencari dana kanggo wong anak yatim nggih. Iki tak terangno sithik nggih, soalnya aku bolak-balik bolak-balik untuk pitakon hal-hal yang seperti ini nggih. Karena ya mungkin banyak yang mengalami ya yang sering ya sering lewat WA tapi ya lewat WA orang aku langsung aku jelasno lewat WA ya repot orang tak terang ya repot omaya atau tak terang kuwatir piye ngeten ya kaitane umpama sampean nangani bocah yatim ya sampean mendirikan apa panti asuhan utawa pas ketepaan sampean kuwi dadi wong sing ngumpulno dana dari donatur untuk siapa? Anak yatim. Kemudian orang yang di situ mengumpulkan dana dari donatur-donatur yang difungsikan untuk anak yatim, ya, yang dialokasikan untuk anak yatim, biasanya kan mendapat apa? Gaji, ya. Biasanya untuk gaji. Apalagi sing panti asuhan gede, biasanya gajinya saya gede. Jadi ngeten ya, kaitannya kalian gaji. Kalau memang gajinya sampean itu tidak haknya anak yatim, mungkin dari panti asuhan punya usaha apa yang nanti memang itu dikhususkan untuk para pencari dana, ya, utawa istilah karyawani. Jadi intinya gaji itu tidak diambilkan dari hartanya anak yatim, sebesar apapun boleh sampean terima, ya, sebesar apapun boleh sampean terima. Tapi kalau memang gaji itu diambilkan dari dana donatur yang disumbangkan untuk apa? Anak yatim, maka perlu dikaji ya. Delok kondisinya sampean. Nek kondisinya sampean itu sugih, nggak boleh mengambil sama sekali. Lagi-lagi. Nek sampean sugih, tidak boleh mengambil sama sekali. Kalau sampean kok ternyata fakir, ya, sampean kok fakir jadi karyawan di panti asuhan terus goro-goro sampai ngurusi
keuangan di panti asuhan, akhirnya sampai ora iso kerja. Eling-eling, fakir plus ora iso kerja. Maka sampai boleh mengambil. Sampai masih boleh mengambil gaji. Itu pun kalau memang cukup gawe daharane sampean sedina sewengi kira-kira berapa? Nggih, dadi ngitungi per hari. Contoh umpama gawe sederhana. Mangane sampean kok ternyata satu hari satu malam 50.000. Ya nanti sampean lipatkan sampai 30 hari. Nek gajine ku bulanan nggih. Jadi 50.000 kali 30 hari. Itu nanti totalnya berapa? Lah itu boleh sampean ambil. Umpama sampean kok ternyata tiap harinya itu mendapatkan gaji 100.000, padahal untuk konsumsi makanan sampean itu cukup mok 50.000, maka yang 50.000 itu gak boleh sampean ambil. Paham ini ya? Jadi ikut, tapi syaratnya siji fakir, loro kira-kira wis ora iso mergawe. Gara-gara ngurusi panti asuhan. Tapi nek sampean kok fakir, iso mergawe, ya ngurusi panti asuhan, tapi ya sampean iso mergawe, maka tidak boleh mengambil sama sekali. Gaji ini kalau memang diambilkan dari hartanya anak yatim. Nggih. Eling-eling kaitannya nggih. Jadi gaji yang diambilkan dari hartanya anak yatim itu memang melalui beberapa tahapan. Beberapa tahapan ini dilihat dari kondisinya karyawan. Sehingga nanti ya beda-beda. Umpama kok karyawan iku sugih, enggak boleh mengambil sama sekali. Tapi nek karyawane fakir, goro-goro ngurusi panti asuhan, goro-goro ngurusi keuangan panti asuhan, akhirnya orang iso mergawe, maka diperbolehkan mengambil gajinya. Tapi sesuai dengan takaran kira-kira sedina sewengi ndekne kuwi cara mangan entek pira. Nek entek 50.000 berarti nanti nek gajine bulanan berarti 50.000 kali 30. Itu boleh nanti sampean ambil. Kok ternyata luweh sampean balekno. Nggih. Nek luweh berarti sampean balekno karena itu bukan hak sampean tapi hak anak yatim. Tapi nek sampean fakir, ngurusi panti asuhan, kemudian ternyata sampean masih bisa mergawe, ora oleh sampean mengambil hartanya anak yatim. Wis ya. Mulane umpama ana karyawan-karyawan sing ngurusi bondo-bondone anak yatim, sebelum masuk ke situ mestinya ditanyakan kira-kira gaji dari mana. Ya. Mulane aku lek ditakoki dalam urusan seperti ini, biasanya ya saya jawab seperti itu. Ya. Karena gaji itu gak tahu persisnya dari mana. Kalau memang tidak diambilkan dari hartanya anak yatim, sebesar apapun gajinya kan boleh diterima, karena tidak ada sangkut pautnya dengan hartanya anak yatim. Ya. Wes iki kaitane kalian hukumnya apa? Jupuk bondone anak yatim, umpama sampean ngurusi apa? Bocah yatim. Ya. Wa taqallutil qada'i lan nangani qada, keputusan wal hukum mati lan persidangan. Cara gampangane dadi hakim. Wa taqaddumi lan disii utawa ngejoni bi kelawan taqallutil qada alal aqradi ing atase pira-pira kanca. Wa tasalluti lan kuasani bihi kelawan taqallud alal a'dai ing atase pira-pira musuh. Hayhata atau banget. Qadir darosa teman-teman dadi ilang, dadi entek apa ilmu dini apa ilmu agama bital bisi ulama isui kelawan bawurnone ulama-ulama elek. Fallahu mangko utai Gusti Allah al musta'an iku dat kang dijaluki tulung. Nek cara hadis ya faidas ta'anta fasta'in billah nggih. Dadi nek sampean njaluk tulung ya njaluk tulung ning Allah Subhanahu wa taala nggih. Wa ilaihi lan marang Allah al yadu utawa sebagian riwayat al maladu utawi tempat perlindungan. Fi ayu idza ing dalem arep yen to nglindungi sinten Allah na ing kita min hadal gururi saking ikilah pembujuk alladzi kang yuskhitu kang ndadekake murka apa alladzi ar-rahmana ing Allah. Wa yudhiku lan ndadekake guyu kuna apa alladzi asyaitana ing setan. Waqat kana lan teman-teman ana sapa ahlul waroi wong kang wirai. Min ulama idzahiri saking ulama-ulama dzahir, yakni ulama-ulama yang terkenal dengan keahlian fikihnya.
Mukirrina iku padha ngakoni. Mukirrina iku padha ngakoni kono sapa ahlul waraq bi fadli ulama il batini kelawan keunggulane ulama-ulama batin. Utawa luwe khususnya biasanya disebut ahli thariqat utawa ahli tasawuf nggih. Wa arbabil qulubi lan pira-pira wong kang duweni ati. Wa arbabil qulubi lan pira-pira wong kang duweni ati. Dadi luwih fokus ning gone urusan atine daripada dhahire. Salah satu contohnya karena ono sapa al-imam sapa Imam Asy-Syafi'i rupane Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. Ya jelisu iku lungguh kono sapa Imam Syafi'i baina yaday Syaibana ing dalem ngarepe Syaiban Ar-Ra'i kang tukang angon. Nggih, Syaiban iku ulama. Tapi kegiatane penggaweane angon wedhus. Kama yang kudu kaya oleh lungguh sapa asobi sapa bocah cilik fil maktabi ing dalem maktab sekolahan fil maktabi ing dalem sekolahan. Wa yas'alu lan takon sapa Imam Syafi'i hu ing Saiban Ar-Ra'i. Hu ing Saiban Ar-Ra'i. Kaifa hale kaya apa yaf'alu. Yuf'alu den lakoni apa fi kada ing dalem kene wa kada lan kene. Fayuqalu mongko den ucapake lahu marang Imam Syafi'i misluka yas'alu hadzal badawiyah. Misluka utawi sepadane sira mosok sekelas sampeyan cara gambarane yas'alu iku takon kono sapa misluka hadzal badawiyah ing ikilah wong bedui wong desa wong primitif. Fayaqulu nuling ngucap kono sapa Imam Syafi'i inna hadza wuffiqa lima alimnahu. Inna hadza satune ikilah Syaiban Ar-Ra'i iku wuffiqa den paringi taufik sapa hadza lima marang perkara alimna kang wis ngerti kono sapa kita ing ma. Pun nggih ngeten ya tak terangno kaitane akhlake Imam Syafi'i kalian Syaiban Ar-Ra'i nggih. Dadi Imam Syafi'i iku terkenal pancen nek wis dadi tokoh luar biasa. Ya, ketika beliau sudah menjadi tokoh ulama, itu cara berpakaiannya pun luar biasa. Ya, memang kapasitas beliau menjadi seorang ulama itu diketono tenan. Dari sisi bajunya sudah kelihatan. Itu Imam Syafi'i. Ya. Lah Imam Syafi'i itu berulang kali mengalami problem ketika ada masalah-masalah fikih. Ya, ada masalah-masalah fikih yang sekiranya beliau itu sulit untuk menjawab atau sulit untuk menentukan. Itu seringkali Imam Syafi'i sowan ning gone seorang ulama namanya Syaiban. Syaiban itu dapat julukan Syaiban Ar-Ra'i. Ar-Ra'i itu maknanya angon. Karena memang Syaiban itu sampai beliau menjadi seorang ulama, aktivitas angon itu sama sekali gak ditinggalno. Tapi keramatnya luar biasa Syaiban Ar-Ra'i. Di antarane salah satu keramatnya Syaiban Ar-Ra'i adalah ketika beliau itu dalam kondisi junub ora ana banyu blas. Cara gampangane musim kemarau. Itu sekali berdoa, iku ana mendung teko langsung udan. Ya, engko nek beliau wis bar adus, ya wis mandeg. Saking keramatnya Syaiban Ar-Ra'i. Ya sing pas udan iku ya posisine sing ancer beliau. Dadi cara sisa-sisae nggih, niku nggih boten udanan. Saking keramatnya. Di antara keramatnya Syaiban Ar-Ra'i meneh, beliau itu nek angon wedhus, kok wektune wektu jamaah, nggih, wektu salat, iku wedhuse tinggal. Nggih. Tapi sebelum beliau iku ninggalno wedhuse, wedhus iku tek dokon ning gone siji tempat, terus dilingkari 3 garis bunder ngono tok. Dan anehnya wedhus sing tek lingkari blas ora iso metu saka lingkaran kuwi. Sehingga ketika beliau melaksanakan sholat kok terlalu lama, itu sama sekali tidak ngefek kira-kira wedhuse ilang apa mboten. Karena dijamin mboten mungkin hilang. Dan itu dilakukan oleh Syaiban Ar-Ra'i bukan hanya 1 kali, 2 kali. Jadi nek pas waktune sholat, waktune jamaah, wedhus nek doko siji tempat, kemudian bunderi. 3 garis bunder tok lho.
Ora sate pageri yo, ora sate pageri nekano tukang ngelas bareng gak nggih. Mok garis tok. Dan anehnya wedhus ora iso metu. Nggih. Iku keramate Saiban Ar-Ra'i. Mulane sangat wajar Imam Syafi'i itu sangat menghormati Saiban Ar-Ra'i. Nek cara gampangane, dewan penasihat Imam Syafi'i itu Saiban Ar-Ra'i. Jadi kalau ada masalah-masalah fikih yang sekiranya beliau itu ragu untuk menjawab, atau masalah-masalah fikih yang sekiranya dalam urusan jawaban kok beliau itu sulit untuk menentukan, saya jawab pakai yang A atau yang B, itu biasanya sowan nggone Saiban Ar-Ra'i. Nggih, mulane temen iku tak sabutno wa yas'alu kaifa yuf'alu fi kada wa kada nggih. Ketika Imam Syafi'i mendapatkan masalah, sowane nggone Saiban Ar-Ra'i, dan ketika duduk di hadapan Saiban Ar-Ra'i iku koyok lungguhe bocah cilik ning nggone sekolahan, saking antenge. Padahal wis dadi ulama. Lah kita-kita ning nggone ngarepe ulama polahe luar biasa, malah kadang dangdutan bareng kok. Repot. Imam Syafi'i wis dadi ulama besar ning gone ngarepe Saiban Ar-Ra'i iku tunduk koyo bocah cilik ning gone sekolah, ora wani gerak blas. Ora kabar bocah saiki, wah nek ulang malah pencak. Nggih. Wis beda lah, kualitas jelas beda. Dari sisi akhlak wis beda. Itu diantaranya akhlaknya Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Lah kemudian Imam Syafi'i karena beliau itu lungguhe koyo bocah cilik, nggih. Beliau itu dapat cibiran, mithluka yas'alu hadal badawiyah. Mosok sekelas sampean kok takok urusan koyo ngene ning gone wong Bedui. Padahal Saiban Ar-Ra'i ulama tenan. Akhirnya Imam Syafi'i memberikan penjelasan inna hadza wufiqa lima alimnahu. Orang ini diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala pada sesuatu yang saya telah ketahui. Artinya apa nggih? Dadi wong kuwi pancen nek cara istilah ulama-ulama di antara yang pernah disampaikan oleh Sayyid Abu Bakar As-Sattaw, wong kuwi butuh istilahnya taufik. Taufik itu kalau kita artikan secara Arab, ya, nganggo istilah wong Arab, itu adalah khalqu qudratit ta'at fil abdi. Kita diberi kemampuan oleh Allah melakukan ketaatan, itu berarti kita diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane taufik itu nek ning gone Jawa istilahnya terjemah pertolongan. Artinya pertolongan di sini kita diberi kekuatan oleh Allah untuk melakukan ketaatan, ini berarti kita mendapatkan taufik. Dan taufik itu adalah sesuatu yang istimewa, sesuatu yang sangat istimewa. Salah satu contohnya yang pernah disampaikan oleh Rasulullah ning gone kitab Sahih Muslim niku wonten nggih. Rasulullah naik kendaraan, nggih, naik kendaraan dalam kondisi berjalan, ternyata ono wong primitif, wong Arabi nek cara istilah hadis, iku langsung nekani Kanjeng Nabi, kendaraane Kanjeng Nabi langsung dicekel. Sehingga kendaraan ini nggak bisa berjalan. Goro-goro kelakuane Arabi. Pancen kaya ngono, wong Arabi wis ya ora duweni adab pancen. Dadi Kanjeng Nabi dalam kondisi berjalan, piyambake niku teko langsung pelanane nggih, pelanane kendaraane Kanjeng Nabi langsung dicekel. Sehingga kewane gak iso gerak. Gak iso mlaku, nggih. Matur ning gone Kanjeng Nabi, nggih. Beliau matur ning gone Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, dullani ala amalin yuqarribuni ilal jannah wa ma yubaiduni anin nar. Ya Rasulullah, tunjukkanlah kepadaku sebuah amaliyah yang mendekatkan aku ke surga dan sebuah amaliyah yang menjauhkan aku dari neraka. Kanjeng Nabi dapat pertanyaan yang seperti itu, senengnya luar biasa. Sampai ketika Kanjeng Nabi belum menjawab, iku melengaki para sahabat sing nderekake Kanjeng Nabi. Kemudian Kanjeng Nabi ngendika laqad wufiqa wa fi riwayatin laqad hudiya. Orang ini sedang diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena mosok sekelas wong Bedui takok ning gone Kanjeng Nabi kok sebuah amaliyah yang mendekatkan ning gone surga dan yang menjauhkan ning gone sangka neraka. Kan jarang ono takok ngene ku. Gus piye carane? Gen aku udah cepet mlebu surga lho. Kan jarang udah kaya ngene. Padahal iki wong Arabi nek artine wong primitif. Nggih. Lah ya wong Kanjeng Nabi dalam kondisi berjalan kok langsung dicekel pelana kewan sing tumpake Kanjeng Nabi langsung dicekel pelanane. Kanjeng Nabi res mlaku. Terus takon ning gone Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dulani ala amalin yuqarribuni ilal jannah wa ma yubaiduni anin nar." Saking senenge Kanjeng Nabi langsung melengaki para sahabat sing nderekake Kanjeng Nabi. Laqad wufiqa hadza wa fi riwayatin laqad hudiya ada.
Wong iki sedang diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Iki saking pentingnya taufik. Kemudian saking senenge Kanjeng Nabi meneh, wong Arabi kon baleni pertanyaane. Piye pertanyaan? Padahal Kanjeng Nabi wong ilingan. Nggih, Kanjeng Nabi wong ilingan. Tapi saking senenge Kanjeng Nabi, wong Arabi pertanyaane kon baleni meneh. Akhirnya nek baleni wong sing ngutus Kanjeng Nabi, sapa sing wani karo Kanjeng Nabi? Akhirnya nek baleni, ya Rasulullah, dullani ala amalin yuqarribuni ilal jannah wa ma yubaiduni anin. Nah, kemudian dijawab oleh Rasulullah, Allah ta'budu illallah. Allah ta'budu illallah wa la tusyrika bihi syai'an wa tuqimas shalat wa tu'tiyaz zakat wa tasilar rahimah. Itu yang dijawab oleh Rasulullah. Siji sampean ngibadah murni krana Allah, aja sampai musyrik. Sing kedua sampean melaksanakan salat, sing ketiga sampean melaksanakan zakat, sing terakhir sambung tali silaturahim. Empat ini yang disebutkan oleh Rasulullah. Kemudian setelah dijawab oleh Rasulullah, itu Kanjeng Nabi ngendikano dainaka wis ontoku culno. Jadi setelah dijawab oleh Rasulullah, kemudian Rasulullah mengatakan dainaka, ontaku sampean culno. Karena sudah mendapatkan jawaban dari Rasulullah. Sebagian riwayat Kanjeng Nabi ku sampai ngendikano ketika beliau sudah berjalan lagi, nek wong Arabi iki kok cekelan apa sing tak ucapno mau, berarti min ahli jannah. Dadi empat menit sampean cekeli tenanan, siji sampean nyembah murni marang Allah Subhanahu wa taala, ojo sampai musyrik. Sing kedua yaitu menjalankan sholat, sing ketiga bayar zakat, sing terakhir adalah silaturahim. Capisane ku swarga. Iku dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah hadis yang seperti ini, meskipun yang tanya itu adalah Arabi, tapi dawuh Kanjeng Nabi ini kok orang kok khusus kagak Arabi boten. Tapi siapapun yang melakukan hadis ini berarti ya untuk janjine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakni intamassaka bihi ya faqad adkhalallahu subhanahu wa taala al jannah kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau memang wasiat saya tadi, jawaban saya tadi kok sampai tecekeli wong Arabi ini, pasti dia akan masuk surga. Wis iki fadilahe wong sing entuk taufike pangeran, ya. Untuk taufiknya Allah Subhanahu wa taala. Sekelas wong desa itu juga bisa mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Arti dari taufik cara ulama adalah khalqu qudratit ta'ah fil abdi. Kita diberi sebuah kemampuan melakoni ketaatan. Nggih. Mulane pirang-pirang nggih. Aku nek cerita ning gone zamane Kanjeng Nabi mawon nggih. Nek tak critakno zaman saiki engko nang malah nyindir wong kan ngono nggih. Kuwatir ngono. Wis aku cerita zamane Kanjeng Nabi mawon. Zaman-zaman biyen sing sekirane niku ora nyindir. Dene kok kesindir ya alhamdulillah, ora kesindir ya innalillah. Zamane Kanjeng Nabi niku wonten sahabat, fikire luar biasa. Nggih, fikire luar biasa. Duweni wedhus loro tok. Nggih, duweni wedhus loro. Tek ngon yo dadine kuwi. Tek rumati pirang-pirang tahun ya dadine kuwi. Kan pancen ana wong tipikal model kaya ngene iku. Nggih. Tapi bukan berarti ora barokah mboten nggih. Dadi dadine loro, pirang-pirang tahun tek rumati dadi loro ae. Engko nek manak idol, nek manak idol, pokoke dadine loro terus. Lah sahabat iki termasuk salah setunggalipun sahabat sing sregep jamaah. Jamaah sregep tapi dalam urusan ekonomi ini ora patek mendukung. Akhirnya wong iki sowan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaluk ndongakno Kanjeng Nabi, muga-muga bondone saya akeh. Akhirnya tek ndongakno Kanjeng Nabi. Nggih, tek ndongakno Kanjeng Nabi, entuk dongane Kanjeng Nabi, wedhus sing awal mulane loro iku dadi akeh. Bahkan tek critakno gunung sampai kebo wedhuse. Saking akeh wedhus. Tapi gara-gara wedhuse iku akeh, ternyata mengakibatkan wong iki wis ora iso jamaah ning masjid meneh. Gara-gara ngopeni wedhus. Lah iya, wong ngopeni wedhus kok ninggalno salat jamaah padahal wis dadi rutinitas. Nggih. Lah wong kaya ngene iki berarti taufik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang seperti ini saya hilang. Tapi ajal sini adalah sahabat. Mulane kita itu bisa melaksanakan sebuah ketaatan itu murni anugerah dari Allah Subhanahu wa taala nggih. Karena kita diberi kekuatan. Sampai mangkat koyo ngene iki kan tewe kekuatan pangeran.
Umpama ora tewe kekuatan pangeran, saya yakin ya ora bakal tekan kene. Paling tekan dalan ana kancane ning gone warung kopi. Rene. Wah kene mampir ning gone warung kopi. Aku ora nyindir sapa-sapa. Jadi itu pentingnya taufik. Mulane salah satu donga sing sering gawe donga Kanjeng Nabi itu adalah Allahumma inni as'aluka at-taufiqa fil a'mal. Ya Allah, kula nyuwun dumateng panjenengan, mugi-mugi jenengan maringi kula taufik dalam urusan beramal. Artinya at-taufik fil amal berarti Kanjeng Nabi nyuwun ning Allah Subhanahu wa taala supaya gampang nglakoni ngamal saleh. Wong ku nek wis taufik pangeran sing luar biasa, nglakoni amal apik sithik wis kurang terus. Nggih, ngamal sithik kurang terus. Pancen kaya ngono. Di antara yang diceritakan oleh para ulama itu adalah Al-Habib Zainal Abidin, Sayyid Al-Habib Zainal Abidin. Itu seorang wali, keturunan Rasulullah, keturunan Sayyidina Ali. Nanti pada saat beliau itu mau melaksanakan Qiyamul Lail, awal mulai itu hanya punya keinginan ngelakoni 2 rakaat tok, berkuwi salam bar. Awal mulai seperti itu. Tapi akhirnya beliau ketagihan cara istilahnya, ketagihan 2 rakaat kok enak tambahin nih. Sampai satu malam itu sholatnya 1000 rakaat. Tahu tak? Ya ora tahu, penak turu nggih, ora turu. Tapi niku nggih, wong nek wis diparingi taufik dening Allah Subhanahu wa taala iku pancen kaya ngono. Nglakoni ketaatan iku saya enak pancen ngono. Nggih. Sing penting sampean nglakoni ketaatan, dening sampean wujude nanti sholat atau apa terserah lah. Yang penting adalah wujud ketaatan nggih. Soale dawuhna kalian Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari niku beliau nate ngendikakno ketika beliau dihadapkan dalam sebuah permasalahan kenapa model taat ning gone agamane Kanjeng Nabi kok macam-macam. Nggih, ana kalane siji poso, ana salat, ana sedekah, nggih, ana kerja dan seterusnya. Kenapa kok desainnya macam-macam? Ternyata beliau memberikan penjelasan karena Allah Subhanahu wa taala iku ngerti tipikale setiap manusia iku bosen. Tipikal setiap manusia bosan. Sampai kon ngibadah sholat terus mesti bosan. Kon zakat terus malah ras itu zakat. Sampai poso terus wah innalillahi tenan. Mau poso Ramadan umpama ora wajib paling ya ora poso ya. Tapi Allah Subhanahu wa taala desain ibadah itu modelnya macam-macam. Supaya apa? Supaya kalau ada orang bosan dengan model satu ibadah, pindah nih ibadah yang lain. Orang kok leren ibadah boten. Tapi pindah ning ibadah sing liya. Semisal biasanya sampai nglakoni salat sunah iku sedina sewengi sampai ping 20. Ternyata sampean kalongi kali 10 tok. Sing 10 sampean ganti ini ngibadah model liya. Itu sebagaimana yang dijelaskan oleh Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Jadi goro-goro pangeran iku ngerti nek menungso iku duweni sifat bosen, sehingga taat itu model macam-macam. Supaya ketika nanti bosen ning gone siji ketaatan, pindah ning gone model ketaatan yang lainnya. Padha karo sampean lho, cara tiap dina tek masakno asem terus. Kan ya bosen sampean nggih. Mulane jangan macam-macam nggih. Ono jangan semur, ono jangan apa klopo dan seterusnya lah seperti itu. Iku supaya sampean ku iso milih. Lah gambaran ketaatan pun demikian. Nggih. Lah ini termasuk dari mazhab umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Mun iki pentingnya taufik ya, pentingnya taufik. Lah taufik iku ning gone wong modele dhewe-dhewe. Semisal kaya ngene ya. Kalau memang kapasitas orang itu orang alim utawa wong sing sedang belajar, ketok untuk taufik iku nek dalam urusan belajare tenanan. Sampeyan agar nyawa kono bocah sekolah, kok bocah sekolah itu tenanan berarti sedang untuk taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Nek ono bocah sekolah ora tenanan, pancen ora untuk taufik. Mbok ulangno sampai ngentekno 7 bangunan ya tetep goblok. Saestu gara-gara ora entuk taufik. Tapi wong kuwi nek wis entuk taufik, mbok ulangno sedelok iku tetep entuk ngelmu tenanan. Lah itu ternyata dijelaskan oleh Al Imam Husain ya. Qadhi Husain Al-Imam Qadhi Husain, beliau menjelaskan nek kapasitas wong kuwi kok ngalim utawa kapasitas wong kuwi ternyata pelajar, nek piyambake kok tenanan dalam mempelajari ilmu yang sedang digeluti, berarti piyambake sedang mendapatkan taufik. Terus dicontohkan lagi oleh ulama-ulama yang lain. Nisbatnya ono wong kok ternyata memang rutinitasnya kerja. Nggih, rutinitasnya kerja, nek kerja ya semangat,
iku bisa sampean titeni wong iki entuk taufik nek pancen kerjane ku apik. Artinya kerjane apik yang dikerjakan adalah sesuatu yang halal, tidak sampai merembet ning gone perkara-perkara sing haram. Berarti orang ini sedang mendapatkan taufik. Jadi masing-masing dari kita itu tetap mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala, cuma modele dhewe-dhewe. Tapi sebenarnya iso sampean titeni. Nggih. Dadi ana wong nglakoni aktivitas apa, ternyata kok orang nglanggar aturan Allah Subhanahu wa taala, berarti itu untuk taufik. Tapi nek kanggo wong pelajar-pelajar sing tak contohno kaya mau nggih. Nek ana bocah sekolah kok ora entuk taufik saka Allah Subhanahu wa taala, sampean ulang entek pitung bangunan, yo njaluk donatur kono kene, tetep goblok wong pancen ora entuk taufik saka Allah Subhanahu wa taala nggih. Ini pentingnya taufik ya, pentingnya taufik. Lah, taufik sing penting meneh iku koyok sing tak sebutna kalian Al Imam Al Amriti ning gone nadomane alhamdulillahilladzi qad wafaqa lil ilmi khairu khalqihi walitukum. Iku apa siji untuk taufik dalam urusan ilmu. Nggih, untuk taufik dalam urusan ilmu. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku diperintahno waqul rabbi zidni ilma. Kanjeng Nabi dalam urusan ilmu iku sampai tek perintahno Allah kon njaluk ngelmu. Niki tek terangno ning gone sarahe kitab Sahih Bukhari nggih, teng kitab Fathul Bari niku wonten keterangan kenapa Kanjeng Nabi kok sampai tek perintahno kon njaluk ngelmu. Iku saking pentinge ngelmu. Bahkan Sayyidina Umar bin Khattab niku nate nerangake dan dawuh Sayyidina Umar bin Khattab ini dinukil oleh Mbah Hasim nggih. Ning gone kitab Mbah Hasim Adabul Alim wal Muta'alim niku wonten. Nisbate ana wong kok omah mara ning gone majlisul ilmi. Pas kok omah iku nggawa dosa sakake-akeh. Tek gambar teng mriku mislu Jabal Tuhamah. Nggih. Gedene kaya gunung sing ning gone Tuhamah nggih, Tihamah nggih. Ning gone Mekah kono. Nggih. Terus tekan majelis ilmu, mulai dosane ku entek. Padahal kadang jenenge wong ngaji kadang kan ya ora paham barang lah. Ya jujur mawon ya sih faktane kaya ngono kadang yo ora paham tenan pancen. Tapi daripada nganggur ning omah, ape ngopi ora duwe duit utawa ora duwe kanca, ya akhirnya marah ning majelis ilmu. Tapi aneh Sayyidina Umar itu sama sekali enggak membahas kemudian orang ini paham atau tidak paham. Justru syaratnya Sayyidina Umar, wong iki nisbate kok gawa dosa saka omah, mara ning gone majelis ilmu, kemudian mulai iku dosane wis rontok. Saking gedene fadilahe napa? Golek ilmu. Di antarane meneh, saking senenge malaikat ning gone thalibul ilmi, wong sing golek ilmu. Niku ngantos suwiwine malaikat niku tek dokok ning gone tanah supaya gentek ide-ide sinten? Thalibul ilmi. Saking mulyane, dadi aku duwe karpet ya. Cuma karpet kurang ketok, ora karpet merah, ora karpet ijo mboten. Karpetnya justru sayape malaikat, keren. Makhluk ora jelas, ngitung-ngitung sayape apa? Malaikat. Atas nama apa? Ngarpeti saking senenge malaikat nang gone thalibul ilmu nggih. Dadi ku taufik yang pertama nggih, taufik yang mendekatkan kita nang gone ilmu. Kemudian yang kedua adalah taufik yang mengantarkan kita ning gone takwa. Nggih. Yang mengantarkan kita ning gone takwa. Itu yang dicita-citakan diantaranya adalah Imam Al-Amriti nggih. Dadi siji taufik sing berkaitan karo ilmu, sing nomor loro yaiku taufik sing berkaitan kalian takwa. Soale wong kuwi nek duweni ilmu tapi ora duweni takwa, ya bahaya tenan. Saya itu bahaya. Kenapa? Karena potensinya ilmu ini justru akan mendatangkan bahaya. Mulane ilmu iku nek cara agama Islam, iku modele ana loro. Siji ilmu sing manfaati, sing nomor loro ilmu sing mandharati. Sampai Kanjeng Nabi ndonga Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa. Ya Allah, lindungi aku dari ilmu yang tidak bermanfaat. Padahal Kanjeng Nabi Padahal itu Kanjeng Nabi nggawa ngelmune Kanjeng Nabi mesti bermanfaat. Tapi Kanjeng Nabi tetap donga Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ana sapa Ahmad Ibnu Hambal, sapa Imam Ahmad bin Hambal.
Sapa Ahmad bin Hambal, sapa Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal iki muridé Imam Syafi'i nggih, tapi keramate ketok Imam Ahmad bin Hambal. Nggih, keramate Imam Ahmad bin Hambal itu luar biasa. Soalnya ahli tirakat nggih, ahli tirakat tenan. Wa kana lana sapa Ahmad bin Hambal, sapa Ahmad bin Hambal wa Yahya bin Ma'in lan Yahya bin Ma'in. Ahmad bin Hambal dan Yahya bin Ma'in iki sama-sama ahli fikih. Podo-podo ngalime sering debat. Ya, jadi podo-podo ngalime kadang debat itu ya biasa. Yahtalifani iku bolak-balik kuno sapa Imam Ahmad bin Hambal kalian Yahya bin Ma'in ila Ma'ruf al-Qurhi marang Ma'ruf al-Qurhi. Walam yakun lan ora ono sapa Ma'ruf al-Qurhi fi ilmi dzahiri ing dalam ilmu zahir. Yani ilmu fikih bimang zilatihi iku kelawan menempati Ahmad bin Hambal kalian Yahya bin Ma'in. Maksudnya secara ilmu zahir, secara ilmu fikih klasemene Ma'ruf al-Qurhi itu tidak setingkatan Imam Ahmad bin Hambal, juga tidak setingkatan dengan Yahya bin Ma'in. Jadi cara gampangane ngalime luwih ngalim Imam Ahmad bin Hambal, luwih ngalim Yahya bin Ma'in. Tapi kalau ada sebuah permasalahan yang mana Imam Ahmad bin Hambal dan Yahya bin Ma'in tidak bisa memecahkan, iku suwane ning gone Ma'ruf al-Qurhi nggih. Soale Ma'ruf al-Qurhi terkenal waline. Nggih. Tapi bapake, mboke awal mulane iku Nasrani. Nggih. Wis kita critakno sithik kaitane karo Ma'ruf al-Qurhi nggih. Atau al-Qarhi ya, sing maca al-Qarhi. Nggih. Ma'ruf al-Qarhi itu bapak mboke iku Nasrani. Dulunya. Nggih. Ma'ruf al-Qurhi niki dipasrahno ning gone seorang guru. Nggih, nek cara saiki dipasrahno ning gone kiai. Dadi bener, mboke karo bapake kuwi Nasrani, tapi Ma'ruf al-Qurhi disrahno kiai. Nggih, pancen aneh. Nggih, ceritane Ma'ruf al-Qurhi setengah aneh. Pancen calon wani yo aneh-aneh sithik. Disrahno ning gone kiai. Bareng disrahno kiai ini ngomong nih Ma'ruf al-Qurhi yang pada saat itu masih kecil. Jadi sampean jajal ngucap Salisu Salasa. Salisu Salasa itu adalah Trinitas itu cara wong Indonesia apa? Trinitas. Ternyata Ma'ruf al-Qurhi itu malah ngucap Illahun Wahidun, Tuhan satu. Padahal bapak mbok iku Nasrani. Mestinya kalau Nasrani Trinitas, Tuhan itu tiga. Tapi anaknya sama sekali tidak terpengaruh oleh ayah dan ibunya. Tekon ngomong Salisu Salasa itu gak bisa. Lisane Ma'ruf al-Qurhi yang pada saat itu masih kecil itu justru mengucapkan Ilahun Wahidun. Akhirnya Ma'ruf al-Qurhi iki tek tompo dadi murid kiai mau. Bareng tek tompo tek didik, tahu tek kampleng gurune sak banter-bantere. Nggih, tek kampleng gurune sak banter-bantere. Lah pancen jenenge bocah cilik, akhirnya melayu mulai. Nggih. Bareng melayu mulai durung tekan omah, bapak mbok iku duweni tekad. Anakku kok sampai mulai nggawa agama apa wae, agama kuwi tak tut. Bareng Ma'ruf al-Qurhi tekan omah, ternyata Ma'ruf al-Qurhi agamane agama Islam. Akhirnya bapak karo mboke niku mlebu Islam. Karena dari awal dia ini wis punya tekad, anakku mulai sangka nyantri lah cara gampangane. Nggawa agama apa wae, berarti agamaku wis tak tut. Akhirnya ketika Ma'ruf al-Qurhi niku kundur tekan griya dalam kondisi beragama Islam, wong tuane akhirnya mlebu napa? Islam nggih. Pancen kaya ngono nggih. Kadang anak kuwi Islame luwih dhisik daripada wong tuane. Kadang wong tuwa entuk dalan apik iku lewat anake. Nggih. Mau bolak-balik kalau tak cerita nggih, kula niku gadai kanca Jakarta. Ana wong tua dadi supir truk, banyak kerjane supir truk. Oh, ya ora tau salat, ya ora tau poso. Tapi aneh, duweni anak wedok isih cilik wis hafidhah. Nggih. Duwe anak cilik wis hafidhah. Gara-gara sungkan karo anake. Akhirnya bapak yo salat yo poso, setengah kepeksa. Tapi kan barokah lho kok. Barokah ya. Dadi kadang anak iku dadekno jalaran apike wong tuwa. Dan cerita ini fakta ya. Benar kok diceritani langsung ya. Dadi
Bapak supir truk, jan supir truk, aku ora kok ngelek-elek supir truk ya, ono supir truk sing apik. Tapi ceritanya pancen ngono ya ora salat ya ora tau apa. Apa sebareng duweni anak wedok isih cilik wis hafidho, saking senenge menawa. Ya setengah sungkan barang ge. Akhirnya ya nglakoni salat, ya nglakoni apa? Poso iku baru kayak anake. Lah di antaranya adalah Ma'ruf Al-Qurhi. Dadi mboke karo bapak awal mulane Nasrani, mlebu Islam iku gara-gara barokah sapa Ma'ruf Al-Qurhi. Lah Ma'ruf Al-Qurhi itu ketika sudah meninggal, banyak wali-wali top yang pada saat itu ngipekno Ma'ruf Al-Qurhi. Wonten wali sing ketemu kalian Ma'ruf Al-Qurhi ning gone alam roh, iku tangklet. Ma fa'alallahu bika. Pangeran bersikap ning gone sampeyan niku pripun? Maksudnya apik apa elek? Tek jawab kalian Ma'ruf Al-Qurhi, sae. Penyebabnya apa jenengan kok tek sae di pangeran? Ma'ruf Al-Qurhi jawab, siji yaiku gara-gara mau idoi Ibnu Samak. Jadi beliau itu tahu tek mau idoi seorang ulama besar namanya Ibnu Samak. Mau idoi sepele, ngene mau idoi. Nek Arabe aku ora hafal, nggih. Tapi aku iso eling artine nggih. Wong sing berpaling dari Allah, maka Allah pun berpaling darinya. Nek ono wong kok berpaling dari Allah, berarti Allah akan berpaling darinya. Nisbate wae salat kok ora gelem salat, aja arep-arep pangeran nyawang sampean. Mau ide sing kedua, nggih. Poin yang kedua, nek ana wong kok madhep ning gone pangeran mesti madhep ning gone wong kuwi. Iku sing kedua. Sing ketiga, nek ana wong kok kadang kala madhep pangeran, nek umat ya ora, nggih. Pangeran yo padha kaya ngono. Nggih. Cara gampangane Ibnu Samak itu memberikan pilihan ning gone Ma'ruf Al-Qurhi. Sampeyan milih wong pertama yaiku wong sing ora tau tek sawang pangeran. Carane gampang, angger sampeyan berpaling dari Allah berarti Allah berpaling dari sampeyan. Utawa milih sing kedua, wong sing senantiasa madhep ning gone Allah Subhanahu wa taala. Akhire Allah yo madhep dumateng piyambake. Sing ketiga, wong umat-umatan, kadang umat apike, kadang umat eleke. Lah pangeran yo modele kaya ngono. Jadi artinya Allah Subhanahu wa taala itu tergantung amalia kita. Nek kita sregep madhep ning pangeran, ya berarti Allah sering nyawang kita. Mau ide itulah yang mempengaruhi kehidupan saya. Sehingga saya memilih orang yang kedua yaitu wong sing senantiasa madhep ning gone Allah Subhanahu wa taala. Sing kedua, sesuatu yang menyebabkan saya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah waluzumil fakri. Aku itu istiqomah fakir. Karena Ma'ruf Al-Qurhi itu cara sugih iso. Nggih, cara sugih iso. Tapi beliau ternyata luwih milih fakir. Beda karo kita-kita ini. Pancen kita iki darurat fakire. Cara kon milih tetep milih sugih. Ma'ruf Al-Qurhi mboten nggih. Potensi sugih itu luar biasa beliau. Tapi beliau luzumul fakri, luwih milih fakir. Mulane As-Sayyid Al-Habib Zain bin Semit beliau nate ngendikano fakrus sholihin fakruh tiarin wa fakruna fakru tirorin. Fakire wong saleh iku fakir pilihan. Pancen beliau milih fakir umpama sugih iso, tapi beliau milih fakir. Sedangkan wa fakruna fakru tirorin. Fakire kita iku fakir darurat. Umpama kon milih sugih tetep milih sugih. Tapi gara-gara ora ana kesempatan iku ya akhirnya fakir wae. Kayak iku Ma'ruf Al-Qurhi nggih. Dadi waluzumul fakri. Dadi ada kesempatan sugih tapi beliau mboten pengen sugih. Istiqomah ning gone fakir. Nek sampean kuat monggo. Sing ketiga wa mahabbati lil fuqara. Aku diperlakukan baik oleh Allah Subhanahu wa taala, tek mulya Allah Subhanahu wa taala. Iku gara-gara aku seneng karo wong fakir. Senengku ning gone wong fakir ku luar biasa. Jadi ada 3 perkara yang menyebabkan beliau dimuliakan oleh Allah. Siji yaiku gara-gara mau ida Ibnu Samak tadi. Sing kedua, aku istiqomah ning gone kefikiran. Sing ketiga yaiku seneng ning gone wong fakir. Tek dawuh kalian sebagian para ulama, wong-wong sing sugih iku tetep butuh dongane wong fakir. Nggih. Mulane pesenku kanggo sing sugih-sugih, ora usah kakean donga. Sing penting sampean lomo. Soale angger wong fakir kok isih donga, wong sugih iku isih selamat. Nggih. Lah, tugasnya sampean sing sugih iku sampean lomo, ngowahi wong fakir. Nggih. Dadi selama ada orang fakir kok isih sregep donga, dunia isih ayem. BBM naik nyantai mawon. Kira-kira kaya ngono. Soale wong fakir isih sregep napa?
Sregep donga nggih. Dadi iku dawuhe Ma'ruf Al-Qurhi nggih. Pancen beliau iku wali min auliyaillah. Luar biasa beliau nggih. Sekali donga mustajab tenan. Mustajabatu dakwah. Bahkan bukan hanya dongane, kuburane lho. Sampeyan kok duweni hajat kangelan, suwan merono ning gone kuburane, sampeyan tawasul, langsung diijabahi pangeran. Dan itu yang membuktikan bukan hanya puluhan orang boten, bahkan ratusan bahkan ribuan sudah membuktikan. Angger ana wong hajate kangelan, suwan merono, iku langsung padahal ning gone kuburane, urung ning gone apa? Wonge. Pancen ana model kuburan kaya ngene iku nggih. Kula niku nate ceritane kancaku ning gone Kudus nggih, ya wilayah Sunan Kudus kono. Iku ana makom sing ning kono angger sampean tawasul ning gone makom kuwi, sampean pengen tok jodoh cepet, iku iso. Dan ternyata terbukti kok nggih. Pirang-pirang sing buktekno kaya ngono. Pancen ono ya wali-wali keramate model ngene iku ono nggih. Lah mbok nek kita kene keramate mbok ora jelas kaya nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kaifalan khaliq kaya apa? Waqat qala lan teman-teman ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lama kila ing dalem semangsane den tangkletake lahu marang Kanjeng Nabi. Kaifa hale kaya apa naf'alu agawe sapa kita idza jaa ing dalem narekane teka nak ing kita apa amrun apa perkara. Lam najid kang ora nemu sapa kita hu ing amr fi kitabin ing dalem Quran wala sunnatin lan ora sunnah. Jadi orang sahabat tangklet dengan Kanjeng Nabi, sikap kita itu bagaimana kalau menanggapi sebuah permasalahan yang tidak kami temukan di dalam Quran dan tidak kami temukan di dalam hadis. Jadi problem seperti itu ya sudah mulai kelihatan ning gone erane para sahabat. Faqala nuli jawab sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salu as-sholihin. Salu takon sapa sira kabeh as-sholihin ing pira-pira wong kang saleh. Waj'alu lan dadiake sapa sira kabeh hu ing amr hu ing perkara sura ing perkara kang sampean musyawarana bainahum ing dalem antarane sholihin. Bainahum ing dalem antarane sholihin. Nggih iki dadi pesene Kanjeng Nabi, kalau sampean menemukan sebuah permasalahan yang tidak sampean temukan dalam Quran, tidak sampean temukan dalam hadis, maka tanyalah kepada orang-orang soleh. Nggih, tanyalah kepada orang-orang soleh. Ngejak rembukan kepada mereka. Ojo sampean sithik-sithik fatwa nggih. Soale ya biasa lah nggih. Angger sampean adepan karo wong saiki sithik-sithik bid'ah wa kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar nggih. Mulane berulang kali saya menjelaskan tentang bid'ah. Bid'ah itu artinya nggih sesuatu yang di situ melanggar aturan Islam. Itu namanya bid'ah. Ada sesuatu yang baru yang melanggar aturan Islam. Tapi kaitannya dengan agama. Contoh sederhana kayak gini, sholat dhuhur 4 rakaat, sampai pengen viral, tambahi 1 rakaat jadi 5 rakaat. Lah itu namanya bid'ah itu jelas. Lah kalau model yang seperti ini jelas wa kullu dolalatin finnar, setiap kesesatan nggone apa? Neraka. Sholat maghrib 3 rakaat, sampean kosor jadi 1 rakaat setengah. Lah iki jenenge apa? Bid'ah ini nggih. Karena dalam urusan agama nggih, dalam urusan agama. Tapi kalau dalam urusan-urusan yang tidak nuansanya tidak agama, itu tidak masalah. Bahkan ada beberapa produk yang diciptakan oleh Khulafaur Rasyidin yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah, dan itu dilakukan oleh para sahabat. Contoh diantaranya kalau nanti jelasake Sayyidina Abu Bakar. Ora ono istilah Quran biyen teng ngene gak ono. Tiga model ini gak ono. Zamane Kanjeng Nabi ning gone pelapa kurma, ning gone batu-batuan, ning gone kulit kewan, ya, kemudian dikumpulkan jadi satu. Tidak ada yang terdokumentasi seperti ini. Zamannya Abu Bakar didokumentasikan jadi satu, ya, didokumentasikan jadi satu. Goro-goro akeh wong sing apal Quran kapundhut, sehingga sudah terjadi bid'ah itu. Eranya Sayyidina Abu Bakar. Tapi bid'ah yang seperti ini kan nggak mungkin dipermasalahkan. Mesti bid'ah apik ini. Wonten malih zamannya Sayyidina Umar bin Khattab. Zamannya Sayyidina Umar bin Khattab itu istilah tarawih. Sampean maca kitab sejarah manapun, zamannya Kanjeng Nabi itu enggak ada istilah tarawih. Yang ada mesti qiyamul Ramadan. Zamannya Abu Bakar yang ngono, qiyamul Ramadan. Zamannya Sayyidina Umar itu baru ada istilah tarawih. Karena Sayyidina Umar melihat, lah iya wong sak masjid kok gawe kelompok dhewe-dhewe, kene jamaah, kene jamaah, kene jamaah, padahal bareng. Akhirnya Sayyidina Umar memutuskan, wes
Saiki salate bareng kabeh engko ana imame. Lah ternyata pada saat itu yang menjadi imam itu seorang sahabat namanya Ubay bin Ka'bin. Sayyidina Umar jadi makmum. Ubay bin Ka'bin itu yang menjadi imam tarawih. Kenapa dipilih Ubay bin Ka'bin? Karena cara pandangannya Sayyidina Umar, apalan Qur'ane luwih akeh Ubay bin Ka'bin. Jadi meskipun beliau sekelas Amirul Mukminin, posisinya tetap jadi makmum. Akhirnya ono istilah tarawih sampai Sayyidina Umar saking pede nikmatil bid'ah hadi. Bid'ah sing terbaik sing tak lakoni iki. Yaiku menciptakan salat tarawih. Dadi ono istilah tarawih iku erane Sayyidina Umar. Erane Sayyidina Utsman juga ada. Salat Jumat kuwi yang kita lakukan adane iku loro. Zamane Kanjeng Nabi gak ono adzan loro. Siji tok. Nggih. Zamane Sayyidina Abu Bakar ya siji, zamane Sayyidina Umar siji. Zamane Sayyidina Utsman iku baru ditambahi adzan satu lagi. Jadi adzan yang pertama yang sing jarang sampean rungokno biasanya ya karena makate telat. Adzan sing pertama iku adalah produknya siapa? Sayyidina Utsman. Adapun adzan yang kedua itu memang produknya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kenapa Sayyidina Utsman kok sampai menambahi adzan? Karena pada saat eranya Sayyidina Utsman wong Islam iku saya akeh padha pengen mukim ning gone Madinah. Mulane renovasi besar-besaran Masjid Nabawi pertama kali itu eranya Sayyidina Utsman. Sayyidina Umar itu hanya menambahi sedikit, tapi belum direnovasi total. Sedangkan eranya Sayyidina Utsman itu masjid renovasi gede-gedenan. Kenapa? Karena banyak orang Islam yang jamaah yang mengakibatkan tidak muat, akhirnya menuntut Sayyidina Utsman untuk merenovasi masjid. Dadi bid'ah Sayyidina Utsman itu apa? Nambahi adzan. Erane Sayyidina Ali ono. Nggih. Dadi setiap pimpinan itu mesti gawe produk-produk anyar, keputusan-keputusan baru itu aja. Zaman Sayyidina Ali, salat Id itu kok masjid. Gak ono zaman Kanjeng Nabi salat Id nggone masjid gak ono. Tapi erane Sayyidina Ali tek pindah nggone masjid. Beliau berijtihad, kasihan yang sepuh-sepuh itu. Nggih. Engko nek kok lapangan kepanasan kan kasihan. Apa meneh pas khotibe bayaran gayane suwe-suwekno. Woh, mesakno sing tuwek-tuwek kepanasan. Nggih. Ya saiki penak ono terop yo. Lebih gak ono terop. Salat di gone lapangan. Utawa ora lapangan cara gambare tanah ombo. Lah, karena Sayyidina Ali itu berpandangan mesakno wong tua-tua, akhirnya salat itu dipindah ning gone masjid. Tren sampai sekarang ya ning gone masjid. Sampai ning gone dalan-dalan barang ya. Iku bid'ah ya bid'ah. Ora ono ngene sampe Kanjeng Nabi apa. Tapi bid'ah-bid'ah yang semacam ini tetap diperbolehkan oleh syariat ya. Karena tidak melanggar aturan apa? Tidak melanggar aturan agama ya. Jadi memang problem-problem itu apalagi dalam urusan fikih itu potensi terjadi ya. Potensi apa? Potensi terjadi ya. Sing jelas pesan Kanjeng Nabi, salu as-sholihin waj'aluhu sura bainahum ya. Wa ala maulaya shalli wa sallim iman abada ala bika